Yeah. Niki mojo pangi, niki mojo rejo, mojo pangi mojo rejo. Yuk bergoyang bersama Margo Laras. Ini Wijaya Audio Sound System. Yeah. Salma, Salma Multimedia. Rame rame melebut dusun mojo pangi, rebut ngarep samaryen kalah dhisik. Anu broka bentos bentos tabrakan podo konco, selak waro tanda eseng ayu ayu esemea gowo rasa hami hembui gurih manis. Jika kita akan monggo ingat sepenampi sabar tak keturan sabar kasih pokok tubuh sahabat besar sana laman bersaudara dan pangkalan ini minangkan ini mau coba ini lu ampas dekat gurinya terhadap suka war suka dicorong laman bersaudara mampah. Jos goyang bro lebu pasar ayo rebut ngarep samaryen kalah dhisik hanu broka bentos bentos tabrakan podo podo kanca selak waro tanda eseng ayu ayu semea gowo rasa hami hambui gurih manis. Thank you.
ayo dulur bangun desa supaya makmur. Ya ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane. Aja malas, aja malas mondha ampun. Ayo sing kiat yen pengin urip kamulya. Ayo bangun desa supaya makmur. Yo ayo nyambut gawe mrene hasil gunane. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane. Aja males wi, aja males munda apes wi kudu wi. Yo sekiat yang pengen bongkote urip mulya ta. Ji, penyekipun kelatar penjumlah Bapak Kaur Bojong Pangi, ye, kebetulan-betulan Pak Kasun, seibu Pak RT Matine mepet-mepet. Udah, Jong Pangi duwe gawe. Thank you.
Yeah.
Just
pincut ning aja ati kebacut. Sing dupa kemelun ngedengaken jasa ngapa oke katerken monggo ingkang sampun katerken kawangku sagung jajan om nanging sangat angge kipi sang reksikane ko putra kang aja saking wiati katuraken tunjuk dipun Pak Kasun Jawangi mugi mangayu bagyakan sampun katuran sampun dengan panggelaran lampah sedekah bumi Jawangi yo untuk kosak dirikipun nggih yang terima kasih sabar penghormatan pinarah tanggap rupiah gilir kemati ya gini rea gilom pemenang di corolangan besar suku pada suku ini kembali atur katurakan kali geding kali geding undangan ipun ganah kali geding sang sekapan di corolangan sewu yuduko nek kurang sebut bin nanggap diwi ini kali kali geding jangan
Sebut dong
Oh.
sing manis monggo wedeni tanpa ngondor rasane ramo operatore Eri Wijaya. Moyo wedo operatore. Yo tawa
diombe bebarengan wae Depot Jamu, dua putri, kemudian pasar.
mendok wong sukora melawongan yo. Sore kapsul
padalu. Ora kaya larane ati kula paribasan digo turu ora bisa maro digo thank you.
waning panas tenan angin silir ora karuan pertanda larang hujan tenan. Ra
pawici rope dokan agari ya sendang omang kono Oh,
gawe larane ati. Ayo tetep guyu rayogane aja gampang nesu lamun asu toprak awak dadi guru sing penak ya melu-melu sapa nek kago Bapak Saib ini kagungan kelawan gedung Wangi Sambing Lamongan ya. Sing duwe Pandi Mas Pandi Saib yang wonten kelawan gedung Wangi Sambing Lamongan Jawa Timur. Apa nari coba goyang ba suka peja tanggal 14 lan 8 nek Pak Bejo sedingan nanom setanggal 10 ben nanom tumbras Bokong
sliramu kang dadi lamunan sumilir angin atri tansah angenteni tekamu wong bagus gelang kalung tawang mangu yeah. Ilangi gelang kalung tawang mangu jih pelan terbanjir Bapak Ali kawan-kawan mau cobain ya Pak Ali cobain juragan bakso di wonge Oh.
Menyang takku
Jangan lebih dalam, suwitan ning kromo kalian tak pernah semua.